karo kendang. Bisik kali Bu Gito menika Pak Gito. Ayo. Mubengi dari. Wah serak lo suara. Jaga Sripat sripit lampeyane raka simping genjis luas irakan mantek bukan? Kapokmu kapan? Soalnya terus arep mandeg ning kaling-kalingan tamu. Saiki lurah iki ning kene lho Mas. Lurah ning kene saiki. Kok yo nganggo ra mandeg lho. Bu kita monggo pun lejengaken. Wah niku sagete ngono niku goreng gedang. Saestu mboten? Mboten. Pak wakili kula nggih. Mas berarti dobel Mas. Iku nek latihan Minggu malam Senin iku bagiane ming nyuwun lagu. Kalenge oh, SMS lagu sing sprene ana sing urung tak paringi. Kabeh mau
Inggih Mbak Yutri. Inggih Kang. Iki karo ditakoni mantene mbok menawa kepengin melu nyanyi. Ora Mas, wis tak tawani. Jare kepengine bobok wae. Oh, tapi kepengine bobok. Muga-muga enggal sore ngono ya. Serayu masih